hebat ki ya iki. Ingat. Sampai bolong kabeh dulur.
sing apik. Aja lali. Sapa kontrone diamane. Rene pakiramu dadi bandar ning kalangan. Yo. Tata sing apik. Wes. Mandek tabuane. Nggih. Pangapunten dulur, sampun teng mriki dibersani Bapak dan Ramil ugi Bapak Kapolsek. Nggih, ngapunten. Nah, rodok rene. Niki wau jerene sing wis main mudhun. Iya. Ya kok. Oh, saloke wis mumpul kaya weruk Mbah MC. Piye niki? Ngene iki nggo rong minggu pisan ngono ya bangga semangat. Lah, cegah aku nabuhi carane. Pripun? Wong kita ora gelem kok, ya lah. Panitia mohon izin sing sampun mantun utawa Pak Wasit mengke langsung yang mudhun ngoten nggih. Cocok. Niki nyelot sore nyelot bab. Ngene lho rek. Engko nek penak ditata iki ki rong minggu pisan dieneke tiban ngono lho. Terus kok rong minggu neh pencak dor. Piye? Masuk. Tapi sing bar main muduno. Nah, dadi aja nyangkono lho nggih. Mosok Pak Kapolsek kok wae geger. Nek gegere padha karo aku ngene iki jan geli-geli kabeh. Ngapunten nggih Pak Dan. Ngapunten nggih anu Mas Danan. Mas Jayin, mugi sehat panjang umur. Mataim, Mas Rahman anak buah ditata sing apik. Kok tak jalukne lagu Blitar. Ndi? Pripun? Monggo kayak Blitar niku. Niki wau jane arepe telas. Balik bek neh. Yo. Piye langkae? Ditata sing apik. Joget piye Mas? Yo. Yo Pak Becut. Lagune sing penak mana Becut? Kepala desa kene. Cintamu mikir ya. Yo
Lah yo ngono. Yo, Mas Bengkok. Pakai sing apik. Ora apa-apa. Ganti nyambut. Yo, langkahnya piye ditata Mas? Dulu mana? Oh, yes. Sampai niba-niba, wis. Gak apa-apa. Sing penting konco panggah, duit obah. Yo. Ya bojo panggah. Masuk, salaman sing apik. Ini karo sodako. Mas Danang iki senengane sodako, sedekah. Iki kain keplos awal batal. Akeh sodako karo beli nama. Mimpi bapak jenenge Pari. Wong ibadah blek sakune mati. Muga-muga barokah. Mas Danang, Mas Ayin. Mugi-mugi jadi DPR sing amanah buat masyarakat Galeng. Yo, ora usah kelusu. Mas. Hoi. Ya kene wis. Bentuknya bebas, dawa oleh, ndek oleh. Wis aturane ngoten. Nggih. Wong gunung. Nggih. Ya. Aku wis ora apa-apa. Ora pindu. Ya. Mas wis ora apa-apa. Kelak kabeh. Dulur-dulur kula nang Trenggalek luar biasa. Salaman sing apik, gantinan. Sing sampun duduk perjanjian.
dukun ya sakti dia. Senyum merah latar rambah dukun ini. Ya, osya. Kita mana ganteng kayak aku ya. Awake padha kuninge. Padha gantenge. Yo. Mas. Esto. Masuk. Ada iwatan. Ya, perhatian. Ya mas. Mobil ini tinggi. Mobil ini tinggi. Bapak ketut. Ketut. Nanti wasit ke Bentereng. Mas. Mas. Woi. Oh. Awas badukun. Tenang. Tenang orang badukun. Ora popo. Mas. Ayo mek guyang dulu. Ya. Asik. Oh. Nek badukun. Ora popo. Ngapunten. Panitia toyone sing mriki telas. Wonten toyo malih. Sing sebelah pojok ilang telas. Monggo. Mohon izin panitia. Nggih. Keluarga tenggorokan. Nggih matur suwun. Piye iki nyelebek iki? Beh. Berat iki jalan. Bagus. Berat iki bagus. Kabeh padha munggah luwe gede paten angel ukurane bagus. Apa meneh bagus bisa ning nanggang Sulistyo ya rek manisan mutun Rasane hatiku
Podo gantenge, podo kuwate. Ora apa-apa. Wis to. Ih. Wah, nuwun sewu. Oh. Oh, bandeng sih, bandeng sih. Bandeng sih, Pak Gamelan. Lah kesel mandek. Mbah Kung, jenengan mriki Mbah Kung. Mbah punten mriku, Mbah. Mriki. Mbah, awal kula mriki. Awal kula mriki ngapunten enten bapak-bapak saking Muspika. Ngaten nggih. Enten Mas Danang Bos. Enten Bapak DPR. Pokoknya lek jenengan ditata penak tanggapne pencak dor. Wis, pencak dor masuk galek. Setuju ora? Nah, iki kok padha mangan nang mae dhewe-dhewe. Nah, ngoten ya. Heeh, mongko saka omah. Dipun dirase mau bar main mudun. Lah iki panggah lah gondrong panggah awor aku lho ndrong iki ndrong. Yo. Heeh. Wis sungale mlorot. Kalorane iki dibenake. Soale yeah.